Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kelu 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duit Jolaras Indonesia. Buset to Apa? sampeyan iki kon kok ra iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbok ora tak hitung. Itu siro lupat konem tuwa songo. Rong itu dinduk songo kena berapa? Ora kena. Ra iso nggih. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling enggak kan piro? 2.700. Iya. Dadi paling bagi songo 300-an. Pak Sarmuji kirang 700. Salah persis. Wis digawe kok kemis. Oke Pak, Pak. Ono rezeki sithik disyukuri akeh ya disyukuri. Nggih, ngono Mas. Ora tadi nek dadi nambahi monggo. Wis bingung. Monggo njek iki. Iya. Sebenarnya enggak suruh. Ora salah gawe sih. Mergo kudu manggung. Ora lagu-lagu liyane ngadeg iki gendut niken yo lagi lorone. Ora dirasakne lorone demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Iya. Siap dulu dan siap. Kempule kok? Meneh kok? Meneh kok? Luar biasa. B. Anakmu mau manggil anak ini iki ngono piye? Ah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso ngladakne wong tuwa nggih niki. Kok iso? Ayem. Delok anake sukses, namanya sukses ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya. Masih dalam pendidikan. Pendidikan itu orang perlu mikir percintaan yo kan? Yang penting karir yang tinggi menyatakan karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mungkin kalau takut tidak, jadi saya udah niken. Umpama sampean golek jodoh ngono iki umpama lho ya. Umpama seniman golek bojo sapa lho? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Iya. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo, arep ngopo? apa? Lah kowe ngopo? Arep bagus sing dagelan. Lho kok nek pancen pirane saran iki tak ya dia. Pilih-pilih Lek seniman ki ya mesine sing iso kabeh. Amin. Ya iso dalang, iso ngendang, iso nyaran, iso gendet. Oh, aku. Kowe dalang ora pecus ngono. Ora. Cita-cita ki oleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Berkarya yang setinggi langit dulu. Perkara kok jodoh ki nek sing ngatur ya. Leres, Pak. Lah iya. Ayo kan terus ya. Loro wae suarane kaya ngono entar panas. Iya. BTB. Oh, ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Kok mati suarane niken. Nggih kula niki rasane deniken. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun putut manggung kan swara pedhit iki. Ah. Apa gak krasa lara ngoten lho. Ya tak kon naruh bocah takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Verdi, kamu tanya ke aku.
wis bar iki malah opname meneh. Sithik-sithik wae. Heeh. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titik genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenang. TB iki gadah resep damel suwaten sae. Oh, Mangke mawon kula kabari, Pak. iki saiki butuhe. Kenapa? Omong Ojo iki anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Bu. Hah? Pakai resepnya mbah-mbah air embun. Banyu dene gelas. Nggih, jenengan jam 7 bengi niku pados duwe botol, Nduk. Buka tutupe, botol itu buka tutupe kayak ning dhuwur genteng. Ah. Nah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kayak ning ngisor longan. Terus? Nah, mangke jam 09 jupukan terus kowe ning apotek botol ku duaan tuku dekio. Embun niku, Pak. gede padha wae tunggu obat apotek terus. Kowe kan Lah mau ngembun-ngembun kae ngrujuk raimu piye? salah. Oh, salah. Iki sarono. Ya terus, Dok kan. Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong ning luar negeri ning Taiwan, transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. Nah, wis tak wenehi Ardi, lah kok nek ngedum piye ora entuk tukaran. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani menyalurkan. Terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia, jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Nggih. Dagelan Ora mlebu grup kok. Kowe tak grup apa piye? Lho, kurang to. Lah kan harian tadi. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo karo kantor. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasang muji, matur sembah nuwun. Apane? Kailingno mbok menawa lali. Apa? Mbok menawa ora ngalingi kailingno matur sembah nuwun, Pak. Kailingno. Ki jarike ngono. Nggih. Pasang muji, matur sembah nuwun. Izin Pak nggih. Oh, Iya ndek terus. Ya. Mulya manut aku nduk kan sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Nah ngono. Sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bin? alah yo Nduk. Ya, matur suwun. Apa WTP yo jare niku ngarep. Kamu sekekel. Iya itu WA saka anu pasanganmu lawas. Ayo Pak, jumpane terus PTB. Nah, Pak Yogi Bagong. Sopor. Ya. Nano. Ya lho.
biasane nganggo leren, nduk kan dibantu karo ibumu. Ayo betui. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Ora cilikane niken iki ya mlebu sing ngempit-ngempit iki ya budui. Aku barang iki ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas. Ora, ya wis dhek kontak iki ora mergo dalang kangkong iki ora. Wis kondang mergo yo pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadine mumbul kaya ngene iki. Katanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang kuwi ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit iki santri iki kondang dengan sendirinya. Ayo Butwi, Monggo Butwi. sing bareng ngempit aku. Ayo. Kon dhuwur Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sidin Idol Pak nggih. Sapa? Wah, Biyen rung enek sinden idol rung Masih enek. manang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge bejang mundut tidak Betara Kala. Sopo Betara? Yen kok. Cangkemmu. Yai bagus ini. Miner ke Bu? Yuk. Ya. Sore ngene muni kutut manggung kaya penak ya, Bi. Sing nonton yo anteng leh ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang, ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah, Nduk Wanda. Wanda. Lho kan pipi enek andeng-andenge ta. Nggih. Nah, saya manis, saya Manis ayu. langsung pipinya itu juga muncul. Iya. Lebih lulus toh Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah dilarin apa? Dilarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, mah ora udah-udah kali bojo kula. Bojomu? Kula bojoku niku SPD FMG, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD FMG niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik, Pak. Acara 2 tahun beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Ya. Pakan. Ya. Ya. Han. Pakan nono. Ngono Nduk. Pancen yo sik perawan ki arep makani manuk ki rada ora lagi. Urung klino makani manuk. Ora apa. saya wonten iki makan manuk rong taun. Nek lagi ngulus-ngulus tok, Pak. Iya. Lah iya. Ya dong. Ya, terus no.
Bapak nanggung. Ayo sebelah iya luar biasa iya apa primadona Dewi Solaras Indonesia. Mbak Mayang Anjasari saka Blora Mas Tembe. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMP napa? Sampun manak pindho. Wis doboli. Iya, sekermu renek. Kita lek sik cilik ngono ya. Tapi nggih ora ketok ora mawaki belas. Heeh. Kesem rawan. Lah iya. Iya, Dok. Boleh makane manuk to. Iki genah bakoh iki tukang makani. Cara dulu iki wis ngowake digem lho. Apa beda ta, Be? Benten to, Pak? Oh, bedane nek mayang kuwi gegem. Gegem nek seprawan ya wene 1000 nek Mas menit ngaten iki. Oh, nek iki mau mayangan sapa sini? Wanda iki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten. Lah nek burine niki benten. Bedane. Siapa ngono ora kok. Iya. Ayo, Mai. Mayang Anjasari. Nah. Hah? No. Ya. Ya. Ya, sambung sebelah. Ayo sambung wanci jalu yuk. Kudu iki lho terusane. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda dhisik perawan, terus apa jenenge kuwi apa? Mayang kuwi duwe bojo, nak piwik iki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwa ya kuwi. Suwadi. Sapa sing arep nek bali desa wis sapa? Ora. Nek kowe lek diatur tindakan bali desa. Orang apa? Alah teng mriko nggih tahlil ya bener. So kita. Oh iya apa ya silaturahmi kok. Aja kayak bali desa, kayak nggo nyogo entek kok. Boleh iki sing tanggul. Wah. Parah iki. Tiga nganggur, Mas. Ha iya. Ya, dintekne wi. Ayo. Wah wi. Ya. Bebas. Wi. Sita ora. Sita. Ya. Badoke kuda nyungklang salaban ya. Duh, lae wong tekus. Yen Ngakuri tindake mencari boko Sarmuji. Nah, Mas Dewi. Monggo, Haji Sarmuji. Ing Pak Manggung.